Agungnya walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Allahumma sholli ala Muhammad. Niki, sampean tidak salah paham. Kenapa mereka sih gak kenal Allah mentereng-mentereng? Sebab yang gentu uribe nyambut gawe ne cakang. Masih wong pajejeran, lek pinter nyambut gawe ne cakang, ya insya Allah masih gak duwe pabrik, ya duwe mobil. Gini apa mbak? Takkan ya aja tadi wong geng-geng. Anaknya pinter no, sekolah no, kan ngerti gak bu? Cak pegang dengan naji ya, jerong itu loh. Pinter ma pinter, anak sampean pinter no. Sekolah no sing cukur, tapi ingat ojo lali nang akhirat. Ojo lali nang perintah Gusti. Lale wong Islam lagi kinder, kudu nyambut gawe. Ah, ke wong Islam gawe pabrik, kamu tenar bu? Tapi ngeake wong Islam sing iki wau godak dunyo lali nang akhirat. Awan dadi bengi, bengi dadi awan. Nggih Bu nggih. Sanggup Allah menungso ono sampean tau krungu sejarah ono menungso sakti merubah malam gak bengi-bengi awan tok malam disetop le dadi terang ambe Allah. Nah niki Allah sanggup memutar malam jadi siang, siang jadi malam. Apa mana ngelakokno kekasihnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutup dateng mustawa. Ojo ngarani Allah enten dukur langit. Saking kebenaran Allah metu ikan di Nabi enten dek Sidratil Muntaha. Allahumma sholli ala Muhammad. Gebu. Napa sejarah yang perlu dikenang dari Isra Mi'raj Nabiullah Muhammad. Kanjeng Nabi ditemoni dipetuhi malaikat ibu. Ketemu Nabi Adam, ketemu Nabi Musa, ketemu Nabi Isa, ketemu Nabi Ibrahim, kepetuk Nabi Yusuf, kepetuk Nabi Idris. Terakhir pas di langit nomor 7 niki Bu. Sama rokok nang cerita niki ya. Tutup mari langit kaping 7 malaikat Jibril pun boten saged munggah. Kanjeng Nabi kulo wangkit neriki mamu kulo gak kuat kanjeng Nabi. Loh ojo malaikat Jibril sampean barengi kulo mulai teko Masjidil Haram nang Masjidil Aqsa munggah langit siji loro telu papat sampe pitu sampean barengi. Lah kok saiki kate ditinggal? Ojo sih boten kanjeng Nabi, tiang niku pun enten makome dhewe-dhewe. Wis dalah, ayo melok wis. Dipaksa melok kali kanjeng Nabi semaput malaikat Jibril. Ya iki lho ceritane malaikat semaput. Nggih, Bu? Nggih. Lek sampean aduh. Maca WA kaget dudu semaput. Kakau mampu ngene iki. Semalam aku mimpi, mimpi buruk sekali. Suamiku kawin lagi. Dengan rondo jenengi istri. Ya, sih, sponsor itu. Kamu selalu Muhammad.
Jibril semaput. Nggih, Bu, nggih. Sedeng sadar pun Kanjeng Nabi njenengan berangkat Kanjeng Nabi. Niki makome panjenengan. Niki hanya panjenengan sing diizini Allah. Terus mawon kula mboten diizini kalian Allah Kanjeng Nabi. Lan niki Bu akhire Kanjeng Nabi. Munggah terus diunggahkan kalian Allah. Langsung dipertui kalian Allah Subhanahu sedang kata Allah Kanjeng Nabi mboten sakit membayangkan ya apa bunga ya apa senenge langsung medal pujian medal penghormatan tukilesan baginda Nabi niki lho sing sampean waca ben sembahyang nostalgia Isra Mi'raj Kanjeng Nabi wakdal kepanggi Allah langsung matur At-tahiyyatul mubarakatus salawatu tayyibatu lillah ya Allah sedaya penghormatan sedaya atur-atur sing sae lan sedaya barokah sedaya kasih sayang sedaya kesaenan lillah niku gadane Allah gadane panjenengan Gusti terus e Kanjeng Ibu Kanjeng Nabi hormat dhateng Allah kados ngoten dijawab kalian Allah assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bu, dijawab kali Allah keselamatan selamat untukmu duh Nabi jari Allah diceluk Nabi kali Allah Bu dihormat kalian Allah niki lho pentingnya ngurmat pangkat seseorang anak cak dul ngomo wong meriki dadi Pak RT celuk enlo Pak RT syaitan dul katakan di dul cok lho niki akhlak nih. Oh, saya ini dari Pak RT. Dicelok Pak RT ini loh, seneng sama badan. Seneng Pak RW. Oh, gini. Mantu SC. Masih ya sampai nyelok dul-dulan. Celuan Pak R. Pak RT, Pak RW. Oh, kepala desa. Celuan Pak Kades. Seneng ngoten niku. Nggih Bu? Nggih. Ana tangga sampean. Dadi apa? Polisi. Ya celuwen, Pak. Polisi. Apa mana ustaz guru ngaji? Polisi tangga dhewe. Le. San Hasan jarene. Iki ustaz ajen ana status pangkate wong niku lho ajen ana. Allah mendidik kita ngajari gak ngene assalamualaikum ya Muhammad mboten ngoten Allah tapi assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh selamat datang keselamatan untukmu wahai sang nabi dan semua keberkahan untukmu wahai sang nabi terus ya Allah Kanjeng Nabi diaturi salam kalian Allah dikei keselamatan dikei barokah sing akeh
Kanjeng Nabi mboten nampani kiambak ibu. Niki akhlake Kanjeng Nabi seorang pemimpin niki lho sing patut dicontoh. Kanjeng Nabi langsung jawab, assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Ya Allah, ampun dikaken kula tok ya Allah. Selamat muga-muga kangge kula lan sedaya kawula panjenengan ingkang bagus-bagus. Allahumma amin. Bu. Apik napa mboten Kanjeng Nabi, Bu? Amin. Apik tepak oleh hadiah mboten dikesak dhewe. Tapi eling nang umat sing apik-apik ya Allah. Lho, nek punyai Kanjeng Nabi kok ngrungakno wong sing apik-apik tok. Nek panjenengan niki macem-macem punyai. Enten sing apik, enten sing awon. Halo. Ana sing sembahyang ana sing boten. Lah sembahyang. Kira-kira ketua sih gak sembahyang. Wong sembahyang apik, wong gak sembahyang. Elek kan jawab tok. Nggih, Bu? Nggih. Ya napa Kanjeng Nabi kok ndongaken sing apik-apik tok? Sing aran wong apik niku sinten? Sing aran wong apik duduk wong pajejeran sing gak duwe dosa. Tapi sing apik niku wong pajejeran sing ngrumangsa akeh dosa tobat nang Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki didongakno Bu kalian Kanjeng Nabi. Para malaikat kepireng Kanjeng Nabi jawab assalamu alaina wa ala ibadillahis solihin. Malaikat podo terharu kabeh, malaikat podo bangga kabeh. Ketok akhlake Kanjeng Nabi kados ngoten niku Bu, langsung malaikat podo nyaut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayo bareng asyhadu an la ilaha illallah pangeran kejawi Gusti Allah. Kula nyakseni kelawan mana engkang mantep Kanjeng Nabi Muhammad utusanipun Gusti niku wis mari penghormatan malaikat maca syahadat. Kula bersaksi, kula mantep Allah adalah Tuhan, tidak ada Tuhan selain Allah. Kula nyakseni bahwa Nabi Muhammad benar-benar utusane Gusti Allah. Mulane wong pabe jejeran lek sembayangi api, lek sembayangi bener, jopo jero bersih.
tutuk roko netok sing glowing roko roko rong juta tapi adine tolan tole etung etung kreditan gih bu? Adine mendongkol adine si pancet sing mangkel nang uang bu? Alam sholat bele api niku menungso tandane cedek kali Allah. Sing saman wajo niki donga duduk main-main niki dawane Allah waktu kepethukan kali Kanjeng Nabi diwaca ben salat at-tahiyat diwaca niki wau ya Allah terakhir mari maca syahadat sampean maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mari malaikat maca syahadat, tangannya maca bisa kan lho tenan nggih ya. Langsung asyhadu alla ilaha illallah, tangan diangkat telunjuk niki penguat hanya Allah pangeran kula. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sampean maca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, sampean umani rahmate kula ya Allah. Barokah selamat datang Kanjeng Nabi ya Allah sampean umani kula ya Allah. Anggane menungso paling cedhak kali Allah niku saat sembahyang. Uang yang tepat sholat iku cedhak kali Allah. Si paling cedhak mana lek tepat sujud. Tepat napa Ibu? Sujud. Ping pira lek maca subhanallah sampean? Oh, sampai situ. Subhanallah wa bihamdih. Ya Allah, paling didik penti. Jangan rasakno, sampean niku tepak jedeg ambek Allah. Curhat tepak sujud, kau usah curhat nang tangga. Tangga sampean curhat ya apa dhek, kok ngene dhek. Sampai lama lagi. Ya, bade, aku ini seminggu tak kukus sedot. Ya enak kan, kolesterol ibu. Bisa temennya sembarang larang ibu api, cak temennya. Api, saking nyocote lambe gulo sampean ini. Cari Al-Quran lambe sing nyocot, sing selalu sambatan, ibu. Ono sing kate gawe sambatan. Niku jarene Al-Qur'an tandane sembayange kurang istiqomah. Sembayange kurang apik. Tapi lek wong sembayange apik, sembayange khusyuk, sembayange bener, atine bersih, mas ya ono sembarang larang, kene to sing curhat nang Allah lambene men. Nang dadi apa meneh, Cak? Wis modele dunya kok. Wis ta, gak masih lemo larang wis alhamdulillah. Gak usah gorengan, Cak ya. Aku lek kepengin ndok ceplok ya apa dhek ya tak goreng ambek romo. Eh ambek apa banyu. Lho sakit lho, Bu. Sama kayak banyu didik ganti romo. Umek telur masukkan. Tunggu 1 menit. Telur menjadi agak keras. Lempari garam. Lempari garam. Cuman walak malik walak balik cari sing lanang kok malik mulus glowing ini lho iya cah soalnya gak usah lem kok anye perasaan ibu gano sedep sedep bebelas bojet lagi gak usah lem bis alhamdulillah pak ayo disuruh bis ketan awak di keisi api gak apa tapi alam berusak gara-gara sholat kurang bener lho niki lho Bu, akhire ati niki gampang resah. Kula sering krungu curhatane wong niku ngeten, Bu Yai.
kula niki bunyai wis sholat berjamaah tak lakoni bunyai. Kula niku teng Masjid Al Mubarok. Wis sembarang wis nggih maca sholawat. Nggih wiritan. Nggih sembahyang Tuhan. Nggih sembahyang tahajud. Lah kok pancet-pancet tok bunyai. Maksudnya apa? Gak suki-suki. Enten apa mbakten ngomong ingatan itu? Lagu yang gue tonggo bunyai, wong ini gak pati kenceng sembahnya. Pengajian ini warang-arang. Duh pokoknya tiang ini ku masya Allah bunyai teng masjid ini setahun setisan. Tapi ngoten bunyai ya Allah montori telu jajar-jajar gelangnya ngerentep salaman kasih gula bunyai waki abendino tak elok. Ibu uang sembahyang niku duduk oleh cek suki nggih nggih apa ana dawuh Al-Qur'an sembahyang cek suki wiritono cek suki lho lek saiki sembahyang dadekno uang suki sing kudu suki pertama ya wong Islam tapi nyatane apa kuangke wong Islam sing uripe di bawah garis kemiskinan sing majul wong Islam sing beca Islam sing muli Islam sing ngemis Islam cakep ibu nggih sing mantun wong Islam sing ngarep wong Islam ya Allah ibu aja delok begini kene nggih ibu nggih kenapa mereka kaya sing gak sembahyang bahkan sing gak kenal Allah sing KTP-ne dudu Islam apa punyai kok makmur-makmur punyai sebabnya mereka niku pikirane cuman dunya. Halo? Mulai melek sing dipikir bagaimana caranya hidup kan? Kaya sebatang pohon daunnya rimbun. Ayo. Lebat bunganya setahunnya walaupun hidup seribu tahun kalau tak sembahyang apa gunanya walaupun hidup seribu tahun kalau tak sembahyang apa gunanya. Sampeyan iki gak salah paham. Kenapa mereka sing gak kenal Allah mentereng-mentereng sebab gedhe uripe nyambut gawe ne cakang. Mas ki wong pajejeran lek pinter nyambut gawe ne cakang ya insyaallah. Mas gak duwe pabrik ya duwe mobil. Nggih napa mboten? Nggih. Takane aja dadi wong gendeng. Anak yang pinter no sekolah no kan ngerti gak bu? Iya cik pake dengan ngaji ya jadong gitu no pinter ma pinter anak yang sampean pinter no sekolah no sing cukur tapi ingat ojo lali nang akhirat ojo lali nang perintah Gusti lali wong Islam lali kinggir itu nyambut gawe ke wong Islam gawe pabrik kamu tenang bu tapi nge ake wong Islam sing iki wau godak dunyo lali nang akhirat ya Allah lali nang akhirat bu lali ki wong Islam sing rugi
pasio wong niku dek donya uripe enak. Iling ono Kanjeng Nabi ngongkon sembahyang niki napa bunyai batine salat. Salat niki bu batine dudu soge dek donya. Tapi salat niki batine engken soge enten dek akhirat. Aja muni ngene sampean, apa sampean kok soge oleh sembahyang? Jaluk di jaluk di nyonyorin tonggoy mesti ngomong aku lo sembahyang, gak soge soge ya mpo konsolati gak nabi oh cok-cok muni yang ngonten apa ayo sampean kok soge aku nyambut kami ya soge kok iso yuk sampean tenang nguripe nah niki lo wong soge gak tentu nguripe tenang sampean kepingin joget apa tenang? Tenang. Ayo Munia. Tak dongakno sampean lek kepingin joget tak dongakno. Tapi yang mau nek ndase ngelut. Bojo kae joget wis gonceng rondo ya Allah. Jare sing wedok joja biyen sampean sing melarate cacek pratene nang kuda. Biyen jaman cek ini nangan ku jasa iki jaman suge kok malah gak ngereken aku pun isi kaya tau bis mungkin apa nih kateng gak gawe gak boleh bancer bu kepingin tenang apa suge tenang ya nah apa mana yo suge yo tenang apa rumah larangan tenang kali suge niku sing penting boten boten napa-napa bunyai meskipun boten soge pokok cukup tenang Allahumma amin kepingin tuku sepeda motor cukup alhamdulillah kepingin tuku sawah cukup alhamdulillah kepingin umroh cukup alhamdulillah akeh wong soge gak cukup cukup omai materem gelang ngerente penggaweane waduh penghasilan tiap bulan 50 juta tapi yang mana dicari sumbangan ambil tamir masjid dijak pengajian Isra Mi'raj iki sampai kalau tero iki dodon masing nyumbang kabati ono ya Allah dijalani sumbangan masjid dibangun madrasah dibangun embong dibangun jawabane napa isik-isik sik akeh urusan sik semoyo sampai kedayoan dibuka no lawang dadak no malaikat Israil nggih Bu. Saya kaya kaya mau mati kalau kalah oke bu ke? Gak usah teman-teman hati-hati peringatan loro gerges watuk pilek ngeluh sesek mati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun masjid Pajajaran ziarah sama Pak Noya sing nyarno kaji samsul mati sewu kula sing ngarang iki dudu kaji samsul mriki. Waduh, waget kabeh sak tonggoan. Apa kok? Kaji Samsul iki sing ganteng sik gagah. Apa kok mati? Sing semoyo mang iki jare sumbangan sing semoyo. Nggih Bu nggih. Ternyata malaikat teko gak nggawa buku sumbangan, tapi malaikat teko nggawa surat teko Allah wis tutup nang ajal. Mati Samsul diusung nang kuburan bengok-bengok bojone gak krungu tanggae gak krungu diceritakno Allah sejak wong niki diusung teko matine diusung nang kuburan padha muni ya Allah laula akhartana ila ajalin qarib tuh Gusti aja mati saniki kula ya Allah kula sing
kate nyumbang masjid ya Allah. Kula sing kate sedekah konang rondo-rondo ya Allah. Kula sing kanjeng bangun madrasah ya Allah. Kula sing kanjeng ngeten-ngeten kasep jan malaikat. Kon wingi ditekani Pak RT kon sik semuanya. Kon wingi ditekani panitia sik semuanya. Saiki kate kate semua ya Allah maneh kon ha. Mare waktune mati kon saiki bisa. Ibu, pangkatnya tenang. Sholat niku garai pikirane bersih, gak? Tenang. Jenderal sembahyang, insya Allah urusannya dimarek nongkale Gusti. Rumah tangga sembahyang, bapak ibu dalang masjid, ibu ibu dalang musola, pak sama disi apa nang masjid, engko ndang mule. Aku kate jamaah nang musala, lek musala kan asare kok sik setengah papa. Lek masjid kan jam 3, Pak, wis sampe nang masjid to. Sing bapak ibadah, sing ibu ibadah. Insya Allah keluarga iki adem. Nggih, Bu? Tenang. Masih lengolang, gak kepikiran. Masih lombok lang yang gak kepikiran. Gak ngerti gak Bu? Sing penting bojo tetap cinta, tetap sayang. Lombok larang. Gak ngerti gak Bu? Gak mikir, gak mikir. Oh no, Omikron gak usah susah. Ono macem-macem gak susah lah opo wong awak iki inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jenengan lek sholat mau sedikit apa mboten? Nggih. Dadi kepasrah niku. Aku lho sembahyang, aku ibadah, aku urip, aku mati, iki kabeh teke Allah. Aku susah. Lha sing gawe ngoten niku napa? Niki barokah sholat. Mulane lha mau wong gak sembahyang, ngeremehno sembahyang. Hati-hati, hati-hati jare Kanjeng Nabi, besok aku gak ono urusan ambek wong sing ninggal sembahyang. Niku jare Kanjeng Nabi. Gak ada urusan aku, gak ada urusan. Kanjeng Nabi, tolong ya Rasulullah. Isma'lana ya Rasulullah. Sapa bunga-bunga bani malaikat. Kira aman sinta, kula boten pun mau jadi malaikat Jibril. Dek batu e delon, dek batu e no setempel apa ndak. Setempel sholat, nure sholat. Didelok buruk Kanjeng Nabi. Takut no ngomong di. Hei, ngomong di kan kok nyocot, bunga-bunga. Baju jeran. Oh, gak ada urusan aku ambil wong iku, gak ada urusan. Ini kubuk wong lega sembahyang. Gak kenal Kanjeng Nabi tengkulo sampean. Gak kenal, omongannya anak ambil bojo kate kenal. Bojo sampean, ono uang suki mau bilang, lali nang bojo. Halo? Lali nang anak, ini apa bapak? Ya Allah. Kepeto arek perawat arek SMA ngaku Joko, Joko Uwanen. Lali nang anake, lali nang bojone. Iki nek donya, Kanjeng Nabi gak nenger. Niki lho. Suwe sing katene nyantol, katene nyetrum teng Kanjeng Nabi, wong niku lek ninggal so. Mangkane sibuk ya apa? Kesel ya apa aja sampai gak sembahyang nggih Bu? Ojo sampai ninggal sholat ya Allah. Saat ini akhir zaman, akhir zaman, akeh wong ngeremehno sembahyang. Eling zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ceritane wong mati disusulno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, bapak kula mati Kanjeng Nabi. Terus apa? Kula nuwun ditolong panjenengan sembahyang ing Kanjeng Nabi. Oh iya. Akhire Kanjeng Nabi ngenken sahabat. Hei, sahabat Abu Bakar dalem Kanjeng Nabi nyalakake salat.
mungkin Kanjeng Nabi itu. Sahabat Abu Bakar menyanyi, dibarani datangnya kata disembayangi mayit dan iku apa-apa. Iki ono iwak lele iki apa? Lele boleh dibuka lele. Apa-apa sakado urip maneh. Jare sahabat Abu Bakar, "Lho, kok apa-apa iki? Urip ta? Bukan. Dibuka kafane. Ya Allah, sejuk dibuka, mencolok sih buka. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah. Apa? Enten uloi sahabat, enten uloi nyokot dulu nih mayat sahabat. Tengok, pentungan, tak pentungan aku. Dibek lo kayu, dibaring lo teng sahabat Abu Bakar. Siap kake dipentung ulo niki bu, niki kisah nyata niki. Kajen dipentung uloi, ngadek uloi. Kak terima kata dipentung. Ulai langsung muni asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sahabat Abu Bakar, kenapa kau mau pukul aku? Apa salah dan dosaku? Kulo juga salah nang sampean, apa sampean tak kepentok aku? Heh, lapo kan nyokot mayit ini? Apa soleh mayit ini? Mayit ini rempok ake salahin. Kulo temeriki niki mah sahabat dikengket Allah. Kula diperintah Allah nyokot nyiksa mayit niki sampai dina kiamat ka oleh lan-lane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa salah? Salah apa mayit niki? Wadah sahabat. Setunggal tarikus sholat. Yang niki gak tau sembahyang. Kopo badokan tok. Nyambut gawe tok jare kula niki nggih Bu nggih. Iki boten salah niki. Masih speaker madhep ngalor kidul ngetan kula apa meneh karo speaker ya tambah ngaku. Halo. Sampeyan kepire nggih Masjid Al Mubarok kandhan niku? Kepiren. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iku Allah celuk-celuk, wah pacet jalan jendang moro nang Gusti Allah. Oh, enten anan lagi nama benar. Iya. Apa kurang banter speakernya? Banter. Kau leh bantu banter. Salam cili. Mangalang, nanggalang. Tanah gak kerungu. Oleh kau nama teh, nama ikatan cinta. Ya gak kerungu nang suaranya salam cili. Gak mau kau nang kupingnya dikei. Nama nih bu, sing sumpet loro nih bu. Headset. Ya Allah ya gari. Nanti gitu. Jare nek ulah tiyang niki boten salat sahabat. Terus nomor loro kesalahane apa? Mani uzaka. Tiyang niki biyen donyane digembol dhewe, gak gelem zakat, gak gelem sedako. Omahe mentereng. Tonggoe keluwen sahabat. Gelangi ngrentet. Tonggoe kepet-kepet. Halo. Nggih, Bu. Nggih. Niki mangane enak-enak, tonggoe susah mikiri apa? Niki mani uzaka pelite wong medite wong. Mangane Ibu, ketika panjenengan angsal rezeki lancar, ojo muni alhamdulillah to. Nggih, Bu. Ambek jaluk ya Allah, panjenengan barokah niki ya Allah. Saman lomanaken ati kula ya Allah. Iki ana bagiane dulur iki, Cak. Iki ana bagiane tangga sak mene. Iki bagiane anu sak mene. Ngoten lho, Bu. Niki cek dibarokah itunya nek kali Gusti Allah. Iki dicokot kali ulun. Disaksiri para sahabat kuat. Mari ngoten, sing nomor telu apa kula? Salah mayit iki kula. Sing nomor 3 boten ngrungokaken dawuhe para ulama. Tiang iki lek dituturi gak mati ngrungokno.
Pancen wong sugih niku ngoten. Rata bangke. Halo. Angel tuturane. Ngono lho. Angel temen. Tuturane lho iki apal iki. Angel temen tuturanmu. Wah, kaya kene dikandani wong. Wong sugih niku masyaallah. Awake mau disalahno. Lho iki penyakit lho. Nggih, Bu, nggih. Penyakit gak ngerungokno fatwae ulama, jare ulama gak oleh sik dilakoni, jare ulama api tapi gak gelem ngelakoni, lek dipidhatuhi kupinge disumpet mencet. Gak ngerekenan dawane ulama, akhire niki Bu terbukti dek zamane Kanjeng Nabi akeh ana mayit sing ndek alam donya wis diperintah Allah nang kula kongkon siksa sampe dina kiamat. Na'udzubillahi min syarri. Paham nggih Bu? Dados niku kula kali panjenengan memperingati Isra Mi'raj. Gini kiwau boten perlu nyeritakan perjalanan Kanjeng Nabi ya, maksudnya ya perlu niku diceritakno tapi sing kudu diangen-angen niku napa. Gini kiwau ayo napa kula kali panjenengan kepingin cedhak nang Allah. Kanjeng Nabi nemen cedhake nang Allah sampai ditimbali saka petuk. Lah mboten nggih Bu nggih. Kula kali panjenengan kepethuk kepingin kepethuk Allah napa mboten? Bu, kepingin kepada Allah ibu ya? Tiket nopo sholat. Kini tiket sholat. Kanjeng Nabi sholat sampai sikil ya bu. Wong baca jeran dorong sholat wis abu disi. Mampik mampik. Kulo gak abu sikil kini. Apa asam urat? Kakek mangan tibak mujair, tibak lele, kakek lompo. Ya Allah sampai kakek lompo degul besok kita kuk. Nggih Bu. Nah Kanjeng Nabi sak mboten cedhek kali Allah ngajak umat, ayo umatku nyedhek nang Allah dengan cara apa? Sholat. Sampai enten jawab di Al-Qur'an uang lek sholat di apik sholat niku iso magri awak ibu ibu nge? Anak katanya manggil anak katanya ngelakoni maksiat ditonton Nabi Allah ojo li ojo li anaknya sampean katanya direkso terus sampai sampean gak iso sampean ngerekso anak itu sih cili lewis anak Joko perawat gak iso katanya nanti nak anak ini atau bu kula mangke mangsul sore ini tasik wonten kursus. Oh iya nak hati-hati nah. Omongan hati-hati ini apa iso gak ada anak wedi nang Allah mboten. Tapi lek like, anak dididik api mulai sik cilik nggih Bu nggih diajari sujud nang Allah. Ibu donga titip nang Allah waktu sujud titip anak putu kula ya Allah walaupun jauh dari pandangan orang tua. Anak e dijak koncoe, ayo dolen yuk mandi nang trekes. Golek apa nek kono golek jago mangan. Ayo anak yuk, ayo anak. Tapi anak sama muda, aku dorong pamit sama ibu, aku dorong pamit sama bapak. Aduh, kau sama, wis WA udah. Aku mau kondo sore katanya mulai, lesi nang trekes untuk bumi mulai nih. Enggak wis, siapa sih nyelamat nang? Ah, kok iso Allah ngontak anak sama ya? Gini kiwau, mungkin dalam keluarganya ada sholat yang terkabul, ada sholat yang diterima oleh Allah. Lalu ada Bu? Niki ya Allah, ndelok akan sakniki wis becet kaya ngeten. Sing enak sakniki akhir zaman kan kok maneh liyane dadi wong selamat wis niku to. Anak selamat, keluarga selamat wis niku to. Insyaallah ayo diniati. Niki pun mer Ramadan nggih Bu nggih. Sing digoleki Ramadan napa? Lailatul Qadar. Bapak-bapak pengumuman
Biasanya lek malaman Lailatul Qadar niku malam pinten mriki masjidnya rame, Mak? Malaman selikur. Wong panjenengan pindah turu nang masjid kabeh. Pindah rokokan nang masjid kabeh. Kate nang Pak? Dari sing wedok, sik-sik kate golek Lailatul Qadar. Di Lailatul Qadar, Pak, di masjid. Tadi ana masjid terus banyak mama gak ono pare Lailatul Qadar, Pak. Bu, masih ono sawah iso wong oleh Lailatul Qadar, nggih? Masih ono DM bau wong tempat-tempat mobil iso oleh Lailatul Qadar. Masih ono jero omah, jero kamar iso oleh Lailatul Qadar. Tapi sapa sing kate sing pantes dikeki Lailatul Qadar? Nggih niku wong sing nemen godhake. Mulai rejep wis godak Lailatul Qadar. Rejep digawe poso, rejep tahajud rumangsa ya Allah, kula gak tau tahajud iki wis meneh poso wan ya Allah. Tangi Bu, Bu. Nggih, Bu? Nggih. Bungi tangi. Duh, saiki katene poso wan aku kate latihan taraweh, aku kate sembahyang sunah, latihan taraweh, aku kate berjamaah, ajak melaku nang masjid, cek kuat tanya jengkul lek posoan kuat taraweh. Mulai rejek rumah wis godak Lailatul Qadar. Ati wis kepingin nang Lailatul Qadar. Jari Allah, malaikat. Kek naikal malaikat. Sinten namine ibu sing di gereja ka? Sinten Mbak? Legina. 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 Nggih. Matur nyuwun legina. Nggih. Legina. Nggih. Kek to legina malaikat. Sing pundi legina? Iko lho, kono lho, ini pajajaran kono lho. Oh, nge. Jamin tenang ke. Kula paringaken teko engko Lailatul Qadar iki mudune jam 12:30. Bu. Oh, uang wis budal sing kate turu nek masjid. Ana sing gawa rokok rompak. Ana sing gawa kopi sak morong, kepingin mel. Wes melekan mulai isak barusan gak turun ngombe kopi rokok. Allah niku gak kenek gitu. Jarene malaikat Gusti kok legina sing diparingi. Legina niku lho jam 10 jam 11 tak injek ngorok jare malaikat. Legina niki Gusti kok ngajiji paringi Lailatul Qadar wis kalang ten ono wis dadakno jam 12 bengi Mbah Legina kebelet ngoyo. Akhire Mbah Legina ame mijeti dengkul tani budal nang cedhe nyawa kebelet nyawa. Langsung dok sok. Dadak ngeliwer nang jero ati. Duh saiki malam manya. Kate turu maneh emang. Wis kah katene tahajud jarene Mbak Legina. Wudu, nggih Bu? Nggih. Atus wudu. Padahal ngorok mulai nang mari tarawih. Wis sing gawa kopi ambek rokok nang masjid Lailatul Qadar kate modun jam 12 wis motoi gladot kabeh. Ya akhirnya jam 12 gak kuat senden nang jam ka. Sing balik gina jam rolas tani rengkuan apa sing diwajah balik gina Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah gimana
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Sujud nangis ya Allah, sebentar nikulah ya Allah, sebentar itu sakula ya Allah, sebentar itu sani wang tua kula ya Allah, tersani anak putu kula ya Allah. Sembayang indah lagi nih merong rokaan, mari dongo geblak sarukone. Jam siji turu maneh tapi Lailatul Qadar wis mudhun nang pangkuane balegina alhamdulillah. Iya. Sing nyang turu nang masjid iki mang aku kate golek Lailatul Qadar. Mulai rejeb mulai ruwa gak tau poso, gak berusaha ngapikno ibadah nang Allah. Moro-moro golek Lailatul Qadar. Jare jare pangeran le. Kasihan dia lho. Cari malaikat tidak semudah itu sayang. Oke bu? Cek dulu deh masjid lewat norok. Moro ngelilir. Aduh! Jambil lagi. Setengah dulu. Si onok paling lainnya tuh kotor. Masjid deh. Wudhu sembahyang. Oh! Akbar! Sujud ya Allah. Kalau keping lainnya tuh kotor ya Allah. Cari malaikat. Lewat. Sudah lewat. Sekarang di masjid kalau lewat tuh kotor. Sekarang dia Allah mulai kita. Kita kau nih balik kina pas orang cepet ini. Dan alhamdulillah punya kalau pas orang cepet itu selamat. Sekarang kalau nona di masjid, caca caca bapak bapak. Cak, sekarang kita ngerokok rempang. Cak pas orang cepet ini rempang dan blush. Tahajud tuh ya Allah. Niki mulai ayo latihan kalau saya niki mungkin. Nek kepingin ibadah kuat di bulan Ramadan, ayo saiki latihan olahraga saiki. Sami kalian tiang kepingin melaku kuat 5 kilo, kudu latihan LDDDC 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, akhirnya kuat melaku jarak tempuh 5 kilo. Sami uang lek biasa tahajud, biasa kok dia mbak dia, mungkin ngedepi tarawih, rompolo rokaan, enak mulai tanggal siji nutup sampai malam riyoyo ya Rabba tarawih gak meraih Allahumma amin ya Rabba amin. Para hadirin para pemirsa yang berbahagia, kesel bisa dipilih oleh ngaji nih gue mungkin manfaat Allah sing nonton pulau panjenengan ojo lali berbari sembahyang ayo mojo tuh cendek tapi insya Allah kamu tiapun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni Allah sampean tulungi ya Allah ala zikrika cek saged zikir teng panjenengan ya Ibu wa syukrika panjenengan tulungi kula ya Allah cek saged syukur dateng panjenengan cek gak kersulut to ati kula ya Allah sampean tulungi cek selalu syukur dateng panjenengan Allahumma wa husni ibadatik ya Allah panjenengan tulungi kula cek iso ngapikno ibadah dateng panjenengan Allahumma amin sampean jalukne rezeki sing api tapi ibadah gak perlu diapi no la isin no pengelang halo nggih bagi jaluk anak sing api nggih jaluk ibadah sing api jaluk keluarga sing api Allahumma mugi-mugi kula panjenengan sing ditulungi sehat panjenengan sama kula bu
Kita mukul sing sakit ke pagi mali. Amin. Sehat panjang umur. Nggih. Mugi mugi sedaya sing rawuh ketekan hajat di dunia. Amin. Allahumma amin. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.